Piye, Ger? Wujud kuwi tuwek kaya ngombe eret-eret, awan-awan kok yo ngeret-eret wong tuwek ngono. Dhisik sing mengku iki kate apa, Ger? Kaya ngene rasane dadi siswa sing ora mangerteni apa-apa. Banjur kudu mestuti apa wae dawuhe guru. Sanadyan to guru ki mau bakale anjuk marang kanistan yen perlu siswa ku temekane ing pati kudu manut marang reh parentahe guru. Oh dewa, dewa. Apa bakale Pandhawa bakal sirna tumpes tapis tanpa tilas amarga saka pakartine guru. Oh lole, lole. Siswaku kang kinasih Nger Juno, cok aduh ati pilo penompo, cok nganti kejeron pangrasamu Nger. Berpote tak lakon ngene mergo cyaku sihku marang. Katang-katangmu Pandhawa kula wujud darbe salah panompo ya Nger Juno. Kepiye anggonku, anggen kula badhe pitaya dhateng paduka bapa. Nyatanipun paduka menika sampun tegel dhateng katang kula. Kang Mas Bratasena kapurih nyemplung wonten ing madyaning samudra. Oh, lole, lole. Coba Nger, pikir nganti jero kanthi meneng ing ciptamu. Nadyan ing tata lair katone pun bapa iki njlomprokake kadangmu nangis jatine ora ya Nger. Mergo saking tresnaku marang kadangmu tuwa si Bratasena, kuwi ora tak lorokke pun bapa pitaya marang sakabehing kawicaksanan Bratasena lan kaguna kasektene. Aku pitaya mrene bakal ana apa-apa mancing ana segara. Piye? Bapa. Kakang Mas Bratasena sampun nyemplung wonten ing samudra pitung dina pitung bengi. Sapa sing arep kuat map ana ing telenging samudra mboten wurunga Kakang Bratasena gugur. Pandhawa kecalan Kakang Mas Bratasena bapa. Oh, aja salah penampa, Nger. Yen ora pitaya bakal tak susul kadangmu. Bratasena tenan aku bakal tak utuh ketlut. Tujune ora sida kalap aku. Waduh Kakang Mas, ngantos marwas kuatos salebeting manah kula. Para Pandhawa sampun kedir-kedir semu kuatir menawi paduka sirna Kakang Mas. Pitoyo pinto pandungan iku bakal merantasi sakabeh. Nuwun inggih, nyuwun pangapunten Bapa. Konyol pangapunten bapa. Ah, mula aja kesusu ngono ki aku pitaya marang kasektene kadangmu, rasane nyatane ya ora tumekeng lampus. Malah kepara dandanane anyar ngono. Cuna. Inggih. Kula mangertos bapa, sepisan malih nyuwun pangapunten nggih bapa. Lho lho kae sapa kae kadang-kadang kula padha mrebecara kae. Ayo bali. Kita enak ketek. Kira kleru sing gawe letheking donya to sengkuni. Kok bisa ngarani yen aku letheking donya? Ning endi papan wae mesti ora bakal tentrem. Yen anane sengkuni kuwi ra miturut kowe, nek aku ora. Wis semingkir. Minggir. Ira. Minggir. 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 Monggo. Aku arep goleki Kakang Durna karo Bratasena arep mateni. Durna ora tekan kene.
Kowe Baryo. Iki mau aku weruh yen Kakang Durna mapanana kene malah karo Bratasena. Bratasena bisa mentas saka samudra tegese isih urip. Kae mau dudu Begawan Durna. Kowe minggir apa tak inggirke? Bali. Dur. Arbayu ngendi kowe? Ora mlayu aku kok. Ora mlayu kuwi po, malah bali kuwi po. Ya sasaku. Oh. Ki kreku nganti padha lho. Rasakno kowe. Kowe gara-garane. Kok gara-garaku? Apa kowe ngaget-ngageti ngopo? Mencolot skowit. Oh, kurang ajar kowe. Bar ngopo iki? Lho. Kowe arep golek Begawan Durna. Kaya aku itu kurang ngerti. Karena ngajak patine kadangku si Bratasena. Iya. Kau ngapa nih gede? Loh, aku memang kadang orang nari lagi. Lah, rati luar ngapa? Ayo, tutupi. Ora sah. Ora perlu. Santai, bay. Perang. Umo. Ngapa perang-perang? Loro awake. Yen kowe wegah perang atau terus kowe pengen katentreman. Katentreman ya ora gelem mah. Pinten iki? Kowe cah gemblung. Lho, tentrem wegah, perang ya wegah, sing tok jaluki kuwi apa? Lho, kowe ayo ngerti to, sing tak goleki sapa? Lho kok malah takon aku sing cetha kuwi arep golek Bratasena kok. Iya. Lah kowe sapa? Anoman to? Iki, Anoman. Bratasena apa, Duk? Dudu. Lah ya rasa. Nek kowe pengen perang karo Bratasena. Lho ya iya to. Lho, ateges kowe iki pengen perang, kowe ngajak paperangan nek koyo mangkono kuwi. Lho, sing tenang to. Iki aja grusa-grusu. Anoman kok senengane ngono. Ngene lho. Ya nek Bratasena ora apa-apa dadi perang. Ning nek kowe ya aku ra sudi. Lah pen banjur iki penake kepiye? Wis. Wong tuwa kok wis dadi iki sing santai wae. Kowe karo aku iki tuwa ndi kok, wong tuwa iki. Tuwa kowe to? Ah mergo aku luku putih iki tuwa. Lah iya ngono. Moko kuwi rasa kesusu. Adewe iki kanca lawas ngono wae. Kanca lawas ketemu pirang perkara. Dadi gawe ngono lah ya. Ora apa-apa. Tinimbang mengko anu ngerti bose? Bose sing jalari perkara iki sapa? Lho, jajane. Lho ngerti dhewe. Mangsa Dursasana. Oh, yo ngerti ya. Ora mungkin. Ula kuwi ora sah. Ae dhewe iki kepenak-penakan wae. Ngopo to? Apa ban? Kowe iki cengenges-cengenges. Lah ngopo? Kowe iki sir arep perang apa arep jagongan? Nek pengin jagongan nyanghek ngono lho. Lah. Iki Anoman, kowe ngerti dhewe. Sapa kuwi? Dadi iki kabeh sing jalari perkara iki ra bola bali. Ter. Sip. Jos. So. Lah ngono lho. Cetha ngono ki cetha. Sampeyan dikandani angel kok. Sik. Ayo.
Penak. Apa enak sing ulang tahun? Lho. Lah ngapa? Kok akeh kunang-kunang. Sampeyan niku pipa to, Mas? Anoman iki kaya umben-umben. Apa kuwi? Bajigur. Pengen menawa piye? Aku ditulungi sik. Iya, iya. Ora, bali. Ayo, Man. Lek becik bali kok, Man. Aja mbok bacut ki goyok. Nyusahke riyan. Cik Wani. Anoman melirik. Lah iya. Tinimbang awake dhewe tugel-tugel to, Man. Becik bali wae. Perange piye? Di kamuflase wae. Kowe kamuflase. Kowe tembung apa kamuflase? Wae. Ora perlu ngerti. Iki basa awake dhewe yo, Man. Oh, basane wong Astira kowe. Hmm. Apa? Oh, kamuflase. Oh, wis. Iya. Wes, ngono wae, Man. Piye? Mundur. Mundur wae. Hmm? Kae sapa lho? Ayo mundur-mundur. Mundur. Mundur. Mundur.